Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baiti ila hadrati al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Ad-Dimashqi wa ila ruhi Abahulil Albab Syekhun wa ila hadrati dhihni wa dhihnikum wa dhihni ahli wa dhihni ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Terakhir babun fi wujubil inqiyati tanggal 7 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhis Shalihin babun iku bab fi wujubil inqiyati ing dalem nerangake wajibe manut utawa tunduk li hukmillahi maring hukume Allah, kewajiban tunduk pada hukume Gusti Allah. Wa ma yaqulu wa malan perkara yaqulu kang ngucapake hu ing ma sapa man wong du iya kang den ajak sapa man ila dzalika maring mengkono-mengkono al inqiyat wa umira lan diperintah sapa man bi ma'rufin kelawan perkara ma'ruf. Ma'ruf ki apik au nuhiya utawa den cegah sapa man an mungkarin saking perkara kang mungkar. Mungkar kuwi lawane ma'ruf. Ma'ruf apik, nak mungkar elek. Kala dawuh sapa Allahu Gusti Allah taala halimaha luhur Allah. Fala warabbika demi pangeran ira lane zaidah. Fala warabbika nuli demi pangeran sira la yu'minuna ora padha iman sapa Yahudi wa Nasrani Yahudi wa Nasara hatta yuhaqqimu sehingga njaluk hukum sapa Yahudi wa Nasara ka ing sira fima ing dalem perkara syajara kang sulaya apa ma syajara kang sulaya apa ma benahum ing dalem antarane Yahudi wa Nasara. La yajidu ora nemu sapa Yahudi lan Nasara fi anfusihim ing dalem awak dhewene Yahudi harajan ing rupek mimma saking perkara qadhaita kang nekani sapa sira ing ma Qadhaita kang nekani sira ing mawa yusallimu lan masrahake sapa Yahudi wa Nasara tasliman kelawan pasrah temenanan. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala halimaha luhur Allah inna makana angin pestine ana iku qaulal mukminina ucapane wong-wong mukmin. Iku qaulal mukminina ucapane wong-wong mukmin idza du'u ing dalem nalikane diundang sapa mukminin. Wong-wong mukmin ki nak diundang ila wahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Diundang Gusti Allah ki ora berarti diceluki karfikar rene kar ngoten mboten. Maksude diundang niki ya kan nglaksanake dawuhe Gusti Allah. Liyahkuma krana yen to ngukumi sapa rasul
liyahku makrono yen to ngukumi sapa rasul bainahum ing dalem antarane mukminin apa ayakulu yen to ngucap sapa mukminin. Niki digaris bawahi wong mukmin kuwi nak dikongkon Gusti Allah dikongkon Rasulullah ora kakean protes sendika dawuh yakulu padha ngucap sapa mukminin sami'na wa ata'na. Niki awake jaman riyin wong mukmin ki ora usah kakean takok. Nak sing ngongkon orang yang sudah terpercaya, wong sing mbok hormati kuwi ora usah kakean takok. Cukup muni sami'na wa ata'na. Niki awake jaman riyin ngoten. Wis pokoke apa sing didhawuhke Gusti Allah, didhawuhke Nabi sami'na. Midhanget sapa kita kula mireng nggih mireng wa atokna lan manut sapa kita nderekke menut. Nah ngoten wis pokoke ngenut panjenengan mboten kakean protes. Mergo nek kakean protes kakean takok ndak ngebot-ngeboti awake dhewe. Pokoke jenengan sekira diperintah kok wis paham lek lakoni. Wa ulaika lan utawi mengkono-mengkono mukminin hum hiya mukminin iku al muflihuna pira-pira wong kang bejo. Mergo jenengan kuwi nek didhawuhi Gusti Allah, didhawuhi Kanjeng Nabi, sak mengisore Nabi yo tekane jenengan saiki nggih didhawuhi para kiai, para wong alim, kok jenengan sami nawa atokna niku nandhake jenengan bakale dadi wong sing bejo donya ya bejo akhirat. Napa? Mergo uripe jenengan ora kesasar. Lah nek jenengan kok didhawuhke syariat kok mbok terjang perkara maksiat kok mbok lakoni ya ora bakal bejo jenengan. Mesti jenengan uripe kesandung sandung. Niki wa ulaika humul lihun wa fihi lan iku ing dalem hadzal bab tulis dhewe wa fihi lan iku ing dalem hadzal bab dari bab ini maksudnya minal ahadisi saking pira-pira hadis minal ahadisi saking pira-pira hadis hadisu Abi Hurairah utawi hadise Abi Hurairah al-madhkuru kang den tutur fi awalil babi ing dalem kawitane bab qablahu ing dalem sadurunge hadzal bab wa ghairuhu lan liyane hadis minal ahadisi saking pira-pira hadis fihi ing dalem hadzal bab. Hadise akeh tentang kewajiban tunduk maring hukumnya Gusti Allah, tapi diantaranya yang mau dibahas hadise Abi Hurairah. Hadise niki an Abi Hurairah tasanging Abi Hurairah radhiyallahu an. Kala dawuh ngucap sapa Abi Hurairah. Kala ngucap sapa Abi Hurairah lamma nazalat ing dalem semangsane temurun ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasul menerima ayat ini, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Mesti ana asbabul wuruti, mesti ana peristiwane. Lillahi maring Allah, lillahi iku maring Allah ma utawi perkara fis samawati kang ana ing dalem langit. Kabeh sing ana ning langit kuwi weke Gusti Allah. Ya jenengan ora iso nyawang sing ning langit kono sapa. Ya pokoke ana makhluk termasuk para malaika, termasuk para arwahul muqaddasah niku manggone ning langit. Ning langit kono ki ana kehidupan. Wa malan perkara fil ardi kang ana ing dalem bumi. Begitu juga yang ana sing ning donya kuwi kabeh weke Gusti Allah. Iku secara hukum syariat. Tapi nak secara hak milik ya tetep ada yang punya.
Nyak kabeh jenengan mbok hukumi nganggo hukume syariate Gusti Allah ya engko ana mobil teko mbok starter, motor teko mbok starter, pitik mbok cekel, wedhus mbok cekel. Lho kanggo pitikku kok mbok cekel? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Engko ngono bojone wong ya teko mbok tarik, mbok boncengke, lebokke kamar. Alasane apa? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Bener. Semua bumi ini milik Gusti Allah, tapi tetap ada kepemilikannya. Makanya omah, tanah itu ada yang namanya sertifikat. Motor, mobil, ono sing jenenge STNK karo BPKB. Nanti anak kuwi ono hak milike, mulakno ono surat lahir, ono kakak. Itu berarti apa? Kepemilikan. Wa intubdulan lamun mertelaake sira. Wa intubdulan lamun mertelaake sira ma ing perkara fi anfusikum ing dalem awak dhewe ira kabeh. Fi anfusikum ing dalem awak dhewe sira kabeh autukhfu utawa nyamarake sira hu ing ma apa sing ketok utawa sing ora ketok yuhasib monggo bakal niti-niti sira kum yuhasib monggo bakal niti-niti faile mbure kum ing sira kabeh bihi kelawan ma sapa Allahu Gusti Allah. Mergo kabeh wae Gusti Allah mulakno apa yang ada di diri kita sing ketok. Sing ketok ki ya sing wujud mbok lakoni apa jenengan ngaji, jenengan adus, jenengan rasan-rasan, jenengan dahar ketok utawa sing ora ketok berarti sing ijek ten pundi ning jero ati kabeh Gusti Allah mirsani. Al ayah Al-Baqarah ayat 283 istadda abot. Istada banget abot apa dzalika mengkono-mengkono lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Entuk ayat iki disampaikan ning gone umate, disampaikan ning para sahabat ngersah abot to nabi nak ngoten. Kok kabeh sing ning bumi ning langit kok weke Gusti Allah. Ala ashabi Rasulillah ing atase para sahabate Rasul ngersah. Entuk ayat kuwi para sahabat ngersah fa'atau. Lah mergo kabotan trima ayat kuwi fa'atau nuli padha nekani sapa ashab Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora biyen ro saiki padha protes niku ngadep Nabi langsung summa baroku nuli padha sedeku. Sapa ashab ngerti sedeku itu bersimpuh cara nyabi iki lungguh ning kursi yo langsung do medak do nyikep napa niki dengkule Kanjeng Nabi barokunun medak sedeku atau bersimpuh bahasanya bersimpuh ya alar rukabi ing ngatasé pira-pira dengkul. Nah bersimpuh di kaki nah nguceki dengkul ngoten wis pokoke medak faqalu. Nomor napa pengen curhat, pengen menyampaikan isi hati. Faqalu nuli padha ngucap sapa ashab. Ay Rasulullah ayya Rasulullah Rasulullah. Protes karo Kanjeng Nabi kulif dan bebani kita. Kulifna dan bebani kita. Minal a'mali saking pira-pira amal Nabi umat jenengan niku wis dikon nglakoni sak pirang-pirang kon ngamali ibadah kon nglakoni amal sak pirang-pirang ma ing perkara nutiku kang kuat sapa kita semaksimal mungkin pun kula lakoni as-sholata ing salat kongkon salat ya kula lakoni wal jihad lan perang kon perang, kon salat, kon perang, wasyama lan poso, kon poso, wasodakota lan sodakoh. Umatin jenengan ki wis akeh kewajibane, salat, perang, poso, sodakoh. Wakot
Waqat unzilat lan teman-teman den turunake. Waqat unzilat lan teman-teman den turunake alaika ing atase sira apa hadhil ayatu ikilah ayat. Kok ijo dibebani ayat niki? Gitu bani ayat kabeh ning langit weke Gusti Allah ning bumi weke Gusti Allah sing ketok sing ora ketok kabeh dibales Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Walanuti kulan ora kuat sapa kita. Walanuti kulan ora kuat sapa kita ha ing hadhil ayah. Mboten kuat Nabi kula nak ijek dibebani werna. Kala dawuh utawa jawab. Kala jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aturiduna ana toh ngarepake sapa sira kabeh. Jadi kandhani Nabi, kowe iki lho kok kaya ngarepake antakulu ing yen to ngucap sapa sira kabeh. Kama kaya ucapan kala kang ngucap sapa ahlul kitab ini ahli kitab loro, tegese Yahudi karo Nasrani. Sengeni Nabi, gitu. Ya wis garek samikna wa antokna we kok dadak protes kaya ahli kitab kaya wong Yahudi karo Nasrani min qablikum saking sadurunge sira kabeh. Mergane wong Yahudi Nasrani kuwi nak didhawuhi ngucap sami'na wa asoina ing lafat sami'na wa asoina. Nak wong mukmin mau napa? Sami'na wa atokna. Kacake sithik. Tapi nak wong Yahudi wong Nasrani napa? Sami'na wa asoina. Kacake sithik. Nah mlakno di elekke karo Nabi. Kowe iki lho, umatku kok tiru-tiru wong Yahudi. Sithik-sithik protes, sithik-sithik protes. Garek sami'na wa atokna we kok angel men. Aja kaya wong Yahudi. Sami'na midanget kita. Tapi wa asoina lan maksiat kita. Ayo penting dirungokke. Nah, engko ning nggone njaba angger Nabi ora weruh kan ora apa-apa. Ning ngarepe Nabi yo nggah nggih. Tapi ning mburi ora kepanggih. Kuwi berarti wateke wong Yahudi. Nak santri kan mboten. Nggih ning ngarep yo nggih ning mburi, ora nggih ning ngarep mboten ten wingking. Nah, nak santri iki nggih yo nggih, tapi nak ora santri nggih ora kepanggih. Paham maksudnya? Ya nak santri kudune wong mukmin sami'na wa atokna. Ning ngarep yo nggih ning mburi yo nggih. Tapi nak ora santri wong-wong Yahudi Nasrani sami'na wa asoina. Ning arep nggih, ning mburi mbah. Nah, kuwi jenenge wa asoina. Bal qulu balik ngucap sapa sira sami'na wa atokna ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Dilekke Kanjeng Nabi yen ana wong kakean protes sami'na midanget kita wa atokna lan anut sapa kita ghufrana nyuwun ngapura ingsun ka ing panjenengan. Rabbana duh pangeran kita wa ilaika lan iku maring tuan almasiru utawi nggon bali. Niki intine urusan ibadah jenengan ora usah kakean protes. Ilham rentok protes, wah salat isya waya udan mbok yo aja 4 rakaat, kakean 2 rakaat wae ora pareng. Poso kok sesasi kesuwen, saiki dimodifikasi posone setengah sasi wae ora ento sesasi yo sesasi. Falamma napa iktaro ik apa if falamma iktaro nuli ing dalem semangsane maca ha ing lillahi ma fis samawati dhuwur kae mau ha ing ayat lillahi ma fis samawati sapa alqaumu qaum wa zallat lan ino biha kelawan lillahi ma fis samawati apa alsinatuhum piro-piro lesane kaum
Angzala nurunake sapa Allah Gusti Allah taala maha luhur Allah fi isriha ing dalem sakwuse ayat. Sakwuse ayat sambungane napa? Sambungannya bener niki. Amanah Rasul nggih. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Terus ana amanah Rasul bener. Kata niku nggih, sing biasa gawe tahlil nak panjang nggih. Amanah Rasulu bima zila ilaihi. Amanah iman. Sampai tekan ayat iki. Sapa ar-rasulu rasul bima kelawan perkara ungzila kan den turunake apa ma ilaihi maring rasul min rabbihi saking pangerane rasul wal mukminuna lan wong-wong mukmin. Kulun utawi saben-saben suwiji iku amana iman sapa kulun billahi kelawan Allah wa malaikatihi lan malaikate Allah. Kabeh ku janjane kudu iman. Wong mukmin ki siji iman billahi kelawan Allah wa malaikatihi lan malaikate Allah wa kutubihi lan kitab-kitabe Allah wa rusulihi lan rasul-rasule Allah. Lan nufariku ora bedakake sapa kita. Lan nufariku ora bedakake kita baina ahadin ing dalem antarane wong suwiji min rusulihi saking pira-pira utusane Allah. Kabeh kudu dimani. Ketang toh nabine rasule awake dhewe Nabi Muhammad. Wa qalu lan padha ngucap sapa sahabat sami'na wa atokna ing sami'na wa atokna. Sami'na midanget kita wa atokna lan manut kita. Ghufrana nyuwun ngapura kita ka ing panjenengan. Rabbana do pangeran kita wa ilaika lan iku maring panjenengan al-masiru utawi nggon bali. Al-Baqarah 285. Al-Baqarah kan 283 nggih. Ini ayat-ayat terakhir. Falamma fa'alu nuli ing dalem semangsane nglakoni sapa sahabat. Falamma fa'alu nuli ing dalem semangsane nglakoni sapa sahabat zalika ing mengkono-mengkono lillahi ma fis samawati. Nasakha mongko busek utawa menasah. Menasah itu mengganti ayat. Ha ing lillahi ma fis samawati. Sapa Allahu Gusti Allah taala maha luhur Allah. Fa anzala nuli nurunake sapa Allah Gusti Allah azza maha luhur sapa Allah wa jallalan maha agung Allah. Maksudnya ayat lillahi dinasah. Dinasah itu dibusek diganti dengan ayat la yukallifu wahu nafsan illa wus'aha. Ing ayat la yukallifu ora bebani. Allah tidak memberikan beban sapa Allahu Gusti Allah nafsan ing seseorang illa wus'aha kejaba sak kuwate nafas. Sak kuwate ya, ora nglakoni sing dituntut sing ngabot-ngaboti tapi napa sak kuwate. Sing penting sing wajib dilakoni. Laha iku keduwe nafsan. Laha iku keduwe nafsan ma utawi perkara kasabat kang lakoni sapa nafsan. Wa alaiha lan iku ing atase nafsan ma utawi perkara iktasabat kang lakoni sapa nafsan ing ma. Ya sesuai nglakoni sithik ya entuk sithik, nglakoni akeh ya entuk akeh. Sing wajib salat wajib, tapi nek jenengan tambah salat sunah ya ganjarane tambah. Rabbana duh pangeran kita la tuakhid ampun natrapi tuan. Natrapi iki ya menghukum. La tuakhid ampun natrapi tuan.
na ing kita. Ya Allah, kula ampun dihukum innasina lamun lali sapa kita. Au akhtona utawa luput sapa kita. Nah, ini makanya ini hukum apa itu kesalahan yang dimaklumi. Manungsa kuwi panggonane salah lan lali. Al insanu mahallul khata wan nisyan. Manungsa niku panggonane salah ya panggonane lali, tapi aja kakean salah ya aja kakean lali. Lali salah biasa manusiawi. Qala dawuh sapa Allah na'am hiya. Rabbana duh pangeran kita. Wala tahmil lan aja bebani tuan. Wala tahmil lan aja bebani tuan. Alaina ing atase kita isron ing perkara kang abot. Ya Allah, kula ampun jenengan kon nglakoni perkara-perkara sing abot. Maksude ngoten, kama kaya perkara hamal ta kang bebani tuan utawa niku momotake tuan hu ing emma alalladzina ing atase wong akeh ming qablinga saking sadurunge kita. Jaluke umat Muhammad kuwi jaluke sing enteng-enteng. Kula juga sing abot-abot kaya umat sing dhisik. Kala dawuh sapa Allah. Gusti Allah niku paling sayang karo umate Kanjeng Nabi. Naam iya. Sak jaluke umate Nabi Muhammad di ACC Gusti Allah. Rabbana duh pangeran kita. Wala tuhammilan aja bebani tuwan na ing kita ma ing perkara la taqata kang ora ana kekuatan iku maujud lana keduwe kita bihi kelawan ma. Encen umat Nabi Muhammad ki kakean protes gitu, tapi yo mergo disayang kakean protes sak njaluke tetep di ACC karo Gusti Allah. Kala jawabi meneh sapa Allah, naam iya diyoni kabeh. Wa'fu mugi ngapura tuan. Wa'fu mugi ngapura tuan anna sangking kita. Waghfir lan tegese ngapura tuan. Waghfir lan tegese ngapura tuan lana maring kita. Warham lan mugi melasi tuan. Sayang tuan sama na ing kita. Anta utawi panjenengan iku maulana bendoro kita. Fangsur mugi nulung panjenengan utawa mugi nulung tuan na ing kita. Alal qaumi ing atase alal qaumil kafirina ing atase kaum kang padha kafir. Alal qaumil kafirina ing atase kaum kang padha kafir. Kala dawuh sapa Allah, naam iya niku sak njaluke iya kabeh. Sami jenengan nek disayang wong tua ya sak njalukmu iya nang iya. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wallahu a'lam bissawab wal